Apa? Tawon. Ora enek. Tawon sih gantung-gantung ini. Bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi aku karo Ugi. Ugi kan ora ngerti ya, mundu iki ora ngerti mundu iki apa. Mundu iki kok iki lah nek wong ngene iki. Iki mesti kaya lato-lato. Kebanyakan iki nek wong ngene iki. Woi, Tapi ngerti kuwi mundu desa lho, tiba enak mundu buah. Ora mundu buah enak. ora ki buah ki anggere mesti kaya lato-lato. Iki nek mateng ki guwilat tapi warnane iki kuning. Ya kan kita mang mundu. Tak terus desa. Ora. Jadi aku mengane kan pengen anu to. Kan rasa mundu biar aku zaman di sekolah iki anggere jam istirahat mesti Pak ini rene. Tapi berarti ki sak meniki terus, gak sepi. Iso. Iki mbiyen yo aku delik nah. Pangan kower muen ada panekane. Ora lagi tapi ke zamanmu sekolah lho. Iya. Kok ngurus sak mene-mene ae. Gak jauh zaman ke sekolah ki sakmene. Nah kan lagi itu ya wong iki lho. Lah iya. Kayak loro sak gandeng. Sak gandeng kuwi anu kuwi. Sangkle. Langkler kuwi. Ya kayak modele wah kuwi anu, semotok. Luas kayak pisilan kuwi lho, nek wah mesti loro. Tapi kok kowe iki sak gede. Nah, gede kan mbiyen kan enek to. Iki krao nek gak salah iki. Apa? Krao. Prau ya, Pak. Krao ki buah ki enak dipangan. Iki berarti buah tok. Lah wi rak cacil to wi. Ikan cacil. Wis aja mangan cacil. Nyapa? Krao iki padha karo cacil, tapi dia mendem iku. Aku tau mendem cacil kuwi. Wi anune dienggo apa ya, Kae? Tenan. Isine tau ngerti aku tapi mbok gawe apa? Lah makane kuwi isine wis mendem. Wis karo mendem jarak lho nemen kuwi. Tenan. nek Sorone pol. cacil mana kan kudu hati-hati. Cacil boleh mah. Cacil sekali nyediat mesti langsung bablas kalorin kene. Terus mesti cil. Diarani cacil. Dirani cacil betul. Iki krao-krao iki padha karo apa ya? Kayak ngerti Ya kok welek iki to? iya. Apa weteng iki? Kayak langsep. Oh, kesulakan srengenge. Coklat jenenge. Iya. Kuat. Oh, weteng iki. Iki kan enek sing buah kan iki, krao iki, mundu, terus uni. Lo ngerti uni? Gak ngerti ya. Uni iki cilik-cilik wae rawan tapi terus pang iki. Kok cacil modele? Lompet cilik-cilik. Iya ya maksud iki ngrantepe kok cacil. Model iki ora kaya cacil. Iya ning kene enek to. Apa ya? Lah buah ra enek nek uni. Kuwi nek nganggo kaos putih no. Dia terangin. Kelompok-kelompok kok juat. Mesti kagak diombah. Sing uni iki. Tapi wis mati mbiyen kuwi digawe. Buah kok. Ini wong piok. Iki mbiyen jan bandil aku iki to, Ki. Wah. Wah, dalam yuk Tarsan Boy. Kan iki bandilan mbiyen ki. Terus ya. Angger kok kono wi, langsung per. Kali. Ya ora, maksudnya mbiyen kayak kan pasang kayu ngene to. Ya. Modele kanggo bandulan. Iki dipasang pancatan ngisor, mulai ngadeg. Kuwi anu sing narik kok kono, ku langsung. Wis saiki malah dadi wet lho. Ya saiki kan sepeda dinggo to, akhirnya iki malah dadi wet. Malah dadi wet. Bandulan iki sampean biyen. Iki bandilan mbiyen. Nek ketok biasa turun dibandel ning ngene turu ya. Ora iso turu to dadi bandel. Wong Yo kudune malah turu, mosok malah ra iso turu. iki kan saiki sing cepet anu iki. Gua sama ini lho. Malah wet ngene iki yo. Jangan kok kono to, ditarik iki kan kok wembreh ngono. Angger mau kok kono. Iki bos. Jono wis jaman biyen ra iso turu, njaluk dibandel ning kene iki. Bandilan iki. Nah, zaman dia zaman SD. Iya. Kan ini kita modele, tapi gede. Kalau wemar ngono. Arep iki ban. Tapi ya kuat. Nemen lah iki ditarik sepore kuat lagi. Kuwi kan modele anu to, kandel to. Saiki kuat rong kelas dadi wet. Lagi kan delok to ki model. Kan padahal ngene iki ya, dadi wet. Kan lentur to. Tapi gak sing iki beda. Iki oyot apa ki? Iki ya apa? Padha. Iki oyot titrek iki jenenge. Lah ya iki kancane. Salah Iki cilike. Jadi jadi kakak miliki dia rasa anu tangan. Kan mau kok kono, tadi cilik ku lumpuk ning kene, kan sing narik. Iki kita ketokne ya kena nggo bandilan. Kena to. Nah, malah iki dadi kayu. Iki kena tinggi. Oh, biyen zaman di gotong kayu iki kena tinggi gotong. Kali, iki tali. Gotong.
api-api lagi nak menek iki gak sah. Iki anu iki ngono jenenge sing nek iki dudu te kuwi. Iki apa? Sing kuat Putra Wali. Iki Putra Wali to. Iki dilat iki langsung kita to. Putra Wali iki gak koyo lembu ke to, Jon? Kaya lembu kae ngono jenenge. Kuwi. Kajar. Lah nek iki Putra Wali iki paci ngetot iki. Alah cakep langsung bisa. Putra Wali iki itu sing asli Oke lo tembunganmu. Jodoh iki 92. Kalau lu bapakmu. Iya. Sama siji apa 92? Aku sama pitu. Kowe iki 27. Takok iki lho aku sama pitu. Tenan. Takok iki. Malah 2009. Ora kok. Apa iki? 2009 pertama kali aku budal ning Kalimantan. Iya. 2008 aku. Bar Kalimantan terus neng juga. Kalimantan terus. Ora bar ke Kalimantan. Dibalik nang rono, Kan terus neng Jogja toh. Pontianak. Terus neng Jogja kamu piro kowe? Di Jogja ya aku 2015 toh. 2015. aku bar konti ya. Di Jogja bar ke Pontianak. Udah di bar ke Pontianak, terus neng Jogja. Ya toh. Aku lan percon yen iki. Makan sas bos. Andalan aku. Tapi iso ngrakit, misalnya ngomong iso. Gak iso wong mercon dadi. Oh sebetulnya bisa jadi kan ngrakit dhewe. Rakyat dhewe medeni wong bubuh. Malah apik gitu. Yo. Kalau sing ireng lho apa mana apa? Jela. Iki malah sing ini. Kolibri. Cek enek kolibri. Lebih lar kombang iki. Ini apa no? Biasa nih ki, nawet iki, wit mundu. Nek menit banget sangat cilik. Oh, banter malah. Bingung iki. Mbak? Iki tebang kok. Bang yo. Apa saya digarap? Saya digarap. Oh, digaji nang kono? Kamu sini nang omah ya, Bang. Iya. Tapi gue rancak iki ketok garing. Yo ora to. Garing kok. Ini tiang. Ya toh. Kamlo winti ya. Kayane kawan sing gediang jadi. Ngono to. Iki aku ndelok wit mundu iki orang apa kuwi? Orang mateng. Orang mateng. Kan enak to mundu iki kono mangane awane saweken to. Terus ana iki kecut. Kayak kecut enek tapi akeh legine. Jadi kok duku. Lah kan yo duku kok. Lho. Duku sing anu ya? Iya. Ora duan enek gagake lho. Kan ora. Ora enek gagake. Tapi nantang nang yo enak juga ya. enek entah. Entah ki enek. Tapi entah yo rong tahun nyekel aku entah. Iki opo iki nggo tutorial. Tutorial man duku anu mundu entah. Ora kan malah mu ya. Ben kaya teman. Teman wi tau. Anu wi. Mon rujak babal. Babal ki lho, mau tewel wi lho, dipangan cirit cangkeme bek pulut. Iya tenan. Babal mak nek kowe rujak babal kan jadi rujak kan ora sing babal sing apa? Dhek sing iso dadi woh. Wis apa? Iya, tapi dia sing koyo gagal maksudnya gagal moh lho. Wis alem kuwi. Ya kan enek to, nek sing gagal kan rupane kan coklat. Dia materi kan enek lebih variety. Itu kuwi. Wong uji-uji diundai teman kok. Lah nek jojo ya pulut tok. Wis moh aku lha nyapa cangkemku bek pulut. Iki babal iki gini. Nek sing rujak iki sing gagal dadi nongko lho. Kan enek to cilik gagal di nongko. Kuwi enak. Aja sing arep dadi nongko, lek arep dadi nongko ya gagah Wis cilik Jon. Tapi wis ijo-ijo. Ini sing bakalan dadi woh. Kuwi nilai wis sing coklat. Pulut tok cangkem. Kan biasanya nek babal woh kuwi nek sing gagal, iku dhewe model kaya bosok to, tapi gak bosok. Kuwi separo ngene, biasane kok ngisor. Yo. Iku munggah-munggah ngono. Iku kuwi iki kan gagake. Kuwi ya dadak sak yo kok. Pancen kuwi ya lah dicangkem ya pulut to. Bar Dadak kok kena nggo mikat. Nah, kuwi bar mangan kuwi. Wakeh. Bar mangan rujak kuwi to.
mlaku juga kamu wis ranu. Lah piye kok kolet. Cangkem. Iya tara yo kelet. Delek kok temon sik sing mangan. Babal soalnya. Kadung apik akeh. Baik pulut tok. Babal. Kalian cangkem. Terus ngono iki kayak aku ajak Mbak mlaku iki nek sendang, iki aku cek iki buah mundu. Ternyata gawe sing mateng. Terus mateng soalnya iki kan ora ngerti to, nek kono kan ora enek buah mundu. Ora enek. Iki mundu ki enek ning kene karo ning desa mundu kok. Ngerti kowe desa ya mundu ya. Mundu tak kira desa mundu. Buah mundu biyen buah akeh. Ngono. Ngono atur hari ini pokoknya terima kasih sudah nonton videoku dari terus video. Pak Soy, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.